Bergoyang kembali New Margo Laras. Asli lo. Paradis. Asli lo. Heri Wijaya. Asli lo. Sukri lo. Palsu. Frut. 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 J. KG Abah Nurul Songo Mancon. Ini salah buat masyarakat Songo Wareng ya. Wabil khusus Bapak Linda. Eka wonten Songo Belang Rejo. Lulu mendengarkan Cak Sukri Pancen. Oh terima kasih Pak Nurul Songo Mancon. Najan bocah gunung kaduga agripo jiwa raga buka kurum kahormatan mamprem rukun marang Dabrike kowe apa-apa wae senadyan sasideman mesti kesempatan esuk awan ning omawis ora kerasan keluyuran
mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku pusing lerek ireng tak sawang tak manis manise bapoke ibu bunga yen takon dadi duweke ora gampang atiku kekiwangan liyan yen si podang andukun ati kepranan ora mendung atiku tansaya tetrut tak sranani sora pekat mulute bedho gendok cahayu yo mas jenengmu sapa kamu nanya bisa seliramu ping dawara sabetara lilanono aku memet tresno Jawa ayu lopo muda leganono nami kula mas Sopiye, Nduk? mesti kolaras Apik. sampun kanggo mas Piye, Dik? ditinggal wong lanang Sakno aku iki sing rada gantungan seger paling sampun pisah ranjang lho nanging durung mekatan kurang ajar yo yo mas bojomu kowe yo pancen kurang ajar lho mas wis bojo ayu nek bengi lah kok jarang anake kowe yo yo mas rada gantungan aku sabar ngeteni dirimu pegatan temen ya ya witing tresno mas Sopiye? saka kulino Bos Asno Saya camat suwe cak Sim mas. sabar ya bos Aku tambah tresno batuk bak ngendi to mas dolan iki aku aja Apa? mbok tinggali lunga mas Ngopo karo mas dolan iki jak ngopi Wes